Kisana ora kok jenenge ingsun Pangling nanging sih katemben menika kula ngertos marang Jengandika. Apa Jengandika menika wingking saka negara Parangrukmi ingkang jejuluk Prabu Manik Maninten. Nyuwun pangapunten. Ya Allah wis dijagake wis tak kandhani to. Ngantuk engko rada dimpet nek ning ngarepe Kanjeng Sinuwun kok ya nekat lho kok ya Mas aku ki. Ya Allah ki ngimpi apa to iki? Kaya ngene iki arep dikepet ana model piye wis genah bocah seneng turu doyan mangan iki Manik Maninten iki. Oh sik iki tandang gaene banter. Banter apane nyatane yahene ya wis tekluk-tekluk kaya ngono kuwi. Apa Jengandika menika Prabu Manik Maninten? Kula nuwun inggih mangestuaken dawuh Duh Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana. Sampun cetha rawuh wonten negaring Astina. Sampun kadawan dening Paman Patih Harusangkuni supados kula mbebetengi negara Ngastina samangsa-mangsa putra Pandhawa ingkang dipun pandhegani kalian Bambang Wisanggeni prapta wonten negaring Astina. Kula sagah natahaken jiwa raga kula sagah maca jangganipun Bambang Wisanggeni Sinuwun. Alah matur suwun. Prabu Manik Maninten. Kocap kacarita nalika semana. Dereng dangu ing bal pangandika Narendra Negara Ngastina Prabu Duryudana menyang Prabu Manik Maninten. Ibarate wong inang dereng abang cara ngidu durung asat cara mlaku durung ado jangkae. Kedadak saru getring jaba minggeng singgil binaturata negara Ngastina. Tetela pengawak putra Pandhawa satring drup sila geni Bambang Wisanggeni. Dening upananing nata berbudi palaksana lire berbudi mangkono lila lega ing dianggung denya paring dana keganjar saben dina Kanjrang kang puspitarum kasiliring sami rana mrek
Pamar Sukuni wonten dawuh nggih. bocah teko Nggih. Wis anggeni wis teka. Bocah lanang kok ngangge kudung. senes niku Iki mburine kok ya ngetut, lho bocah ula-ulu iki ya ngetutke karo Mas aku. Wis jane tak kandhani lek mlebu ning Pasukan Agung iki mbok wis anggene iki dhewe. Lah kok nganti bocah kau barang ya. pripun paman Mun ora usah wedi didangu. Wonten Prabu Manik-Maninten ingkang saguh dadi tampa. Tolong Manik-Maninten saguh dadi tetampa ing praja. Cara sekak ngoten wis duwe beteng. hah Aja banter-banter kaya. Cara sekak ngoten wis duwe beteng, duwe jago ngoten. Ora usah kuwatir. Wis anggeni ingkang prapta mapan ana Pasukan Agung negara Ngastina. aku ya ponakamu ana ing Randu Gombala aku Antasena sing prapta Pakde Mburine kok nyaut-nyaut ki nyang apa to? Mbok rembukan ki sitok-sitok dadi dol tinuku ora terus uyel-uyelan ngerebut ngarep dhewe ngene iki. wis ageni Ana dawuhmu apa, Pakde? lan kowe bocah bagus Antasena ya Pakde Duryudana padha becik praptamu mapan ana negara Ngastina bocah bagus Awis saka berkah pangestune Pakde Duryudana, sowanku kelawan Kakang Antasena iki mau lulus raharja kalih saka saking Sambekala, Pakde. Manggih karaharjan. Sowanku ya ora manggil beda swiji apa. Ya meneng alun-alun negara Mesir enek Kurawa glelang-gleleng tak kuaplok ndase. Nglile tak tinggal sowan iki, Pakde. bocah edan Ora edan ora Antasena kok ya sampean kok ya lha Kurawa iki glelang-gleleng udah kuaplok ngoten mawon kok ya. yen kaya mangkono lungguh sing kepenak wis anggeni Ngestoke dawuh Pakde. Wis ora kurang prayoga nggonku. Seba ana ngarsane Pakde Duryudana. Antasena lungguh sing kepenak Ngestoke dawuh Pakde. Ora kurang penak lek lungguh ning kene iki jan rumah saku malah nggone kok bawira ngono. Biasane ning kono kae ketokanu lho mari ning kene iki lho. Iki 16 meter kok kaya ciut. Saka gedene negara Ngastina iki kaya ngene iki, bare Ngastina iki kaya ngene. Para gage sawuse asat pun nang ngriwe aso pun nang napas wis anggeni lan Antasena sapa sing arep matur ana wigati apa dina iki sira prapta mapan ana negara Ngastina Kakang Antasena, piye ni aku apa Kakang Antasena sing matur? Ya sembarang. Wong aku iki ora pati pinter omong ya kowe sing kulino pranata nyara ning jaba. Kowe pranata cara ning jaba lak kulino to kowe iki. Kowe wae sing suaramu apik, nembang sak nembang apik, omong sak omong penak. Lek kaya aku wis sebagai aku mek brak-brok ngono kuwi wae. Sajae wong Ngastina ning Pasukan Agung sajae kok nyawang kowe kok mripate kok melolong. Wis ora usah kuwatir iki sebagianku, engko bagianku. Ning ya ora agal ngono kuwi ya sapa eneke wong iki prasaja. Aku nek iya ya iya nek ora ya ora kok. Aku rasa kewuh ki ora duwe. Sajae Kurawa ki tak sawang sing do seba karo aku ora seneng karo tekamu kok ora seneng. Lah gecek ndase kok ya. Kowe iki aja kurang ajar. Wis ora ngono kuwi Antasena wis ngene iki gelem ya ngene ra gelem ya ngene kok ya.